Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. وإلى جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخواننا وأخواتنا ورسولنا ومسلمين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأنصار خصوصا إلى جميع ما حضر في مجلسنا هذا جماعة مسجد ونخص خصوصا إلى جميع إخواننا المسلمين أشترك كما كنا تفرح anda susah tiba-tiba saya tiba-tiba ونخص جميع إخواننا المسلمين أمجد في غزة وفي فلسطين وفي لبنان وفي السودان وفي جميع كل مكان وزمان الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi wa amatana bi asrarihi wa 'ada'ina bi barakatihi fi tarihi al-maqalah tsani wal arba'una utawi iku makalah kang kaping 32 sampun An Rasulillah diriwayatkan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu qala Rasulullah khubbiba digemeni ilaya mungguwe ingsun min dunyakum saking dunya sira kabeh apa salasun perkara telu yang dicintai Rasulullah niku ada dari perkara dunia niku ada 3 perkara yaitu atibu wangen-wangen wan nisa'u lan pira-pira wong wadon garwa mempunyai istri dari satu
Wa ju'ilat lan didadekaken apa qurratu aini permata hati ingsun fis sholati ing dalem salat. Nabi dawuh ngoten terus ditimpali kali para sahabat secara berurutan. Wa kana ana iku ma'ahu sarta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa ashabu pira-pira sahabat Kanjeng Nabi. Julu sang kali padha lelenggahan, di sampingnya ada banyak para sahabat. Faqala mongko dawuh sapa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sadaqta bener panjenengan ya Rasulullah, Gusti Rasul. Wa hubiba ditambahi dari Abu Bakar. Wa hubiba lan didemeni ilaya mungguhe ingsun minat dunya saking perkara dunya. Apa salahun perkara telu, yaitu an-nadharu saged ningali ila wajhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi wajhi Rasulullah. Wa infaqu mali lan nafkahaken bondo ingsun ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa antakuna lan yen ana sapa ibnati anak wadon ingsun ya Sayyidah Aisyah iku tahta Rasulillah ing dalem ngisore utawa dadi garwane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ditimpali malih kali sahabat lindune. Faqala mengko dawuh sapa Umar, sahabat Umar radhiyallahu anhu. Sadaqta bener panjenengan ya Abu Bakar ya Abu Bakar. Wa hubiba ditambahi malih didemeni layang munggo ingsun dunya saking dunya apa talatun perkara telu. Isbaul ji'an yaiku marekaken pira-pira wong sing keluwen, memberi makan orang-orang yang kelaparan. Wa kiswatul uryan lan nyandani pira-pira wong udo. Wa tilawatul Qur'an lan maca Al-Qur'an. Faqala mengko nambahi malih sapa Ali sahabat Ali radhiyallahu anhu. Sadaqta bener panjenengan ya Utsman. Wa hubibalan didemeni layang monggo ingsun minat dunya saking perkara dunya apa salasun kelewatan kula monggo sing Sayyidina Umar al-amru yaiku perintah bil ma'rufi kelawan perkara kang bagus wa nahyi lan nyegah anil munkar perkara munkar wa tsaubul kharaqu lan napa pakaian kang rusak kang amoh pakaian sing rusak. Faqala mangko dawuh sapa Utsman radhiyallahu anhu sadaqta bener panjenengan ya Umar. Wa hubiba ilayna dunya salasun wa isbaul ji'an marakaken pira-pira wong keluwen wa kiswatul umyan nyandani pira-pira wong udo wa tilawatul Qur'an lan maca Qur'an. Faqala mangko jawab sapa Ali sahabat Ali radhiyallahu anhu sadaqta bener panjenengan ya Utsman. Wa hubibalan didemeni ilayah munggo ingsun dunya saking dunya apa salasun perkara telu yaiku al-khidmatu ngeladeni lidhaifi maring tamu wa sawulan poso fi saifi ing dalem mangsa ketiga wa darbu lan perang bisaifi kelawan pedang fa bainama hum ing dalem antarané utawi kabeh kandhani kaya mengkono ngobrol saling dan irja'a dumadaan perahu sapa Jibril malaikat Jibril alaihissalam. Wa qala dawuh sapa malaikat Jibril arsalan ngutus ni ing ingsun sapa Allah tabaraka wa taala. Lama sami'an sumangsa ini dan sapa Allah maqala takum ing dawuh sira kabeh. Wa amara lan perintah sapa Allah ka ing panjenengan ya Rasulullah. Antas ala yang nuwun panjenengan ing ingsun ana saking barang ahabakan luwih didemeni angkunta yen tokon panjenengan min ahli dunya saking ahli dunya. Faqala dawuh Rasulullah matuhi maring apa tuhi budemen sira ya Jibril angkunta saking ana sira min ahli dunya saking ahli dunya. Faqala yaiku irsyadul dhali didhawuhi malaikat Jibril. Irsyadul dhali nuduhaken pira-pira wong kesasar. Wa mu'anasatul ghuraba al-qanitin lan ngayen pira-pira wong kang ngumbara kang padha taat marang Allah. Wa mu'awanatu ahlul iyalil mu'assirin lan nulungi keluarga kang kangelan kang fakir miskin. Bila akhiri
Pun niki satu pertemuan nggih Rasulullah kali para sahabat. Terus saling curhat nggih. Saling mengungkapkan tentang perkara-perkara yang dicintai oleh mereka. Mereka nyebutnya nggih Kanjeng Nabi lan para sahabat niku nyebute niki donya. Sing tak senengi nang donyamu. Kaya-kaya niki barang donya, tapi mboten saestu. Sing disebutno Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali sampai mereka jidul niki mboten perkara donya, tapi dilakoni ten donya. Nek perkara donya niku identike niku panganan, omah, nggih. Terus tumpahan, harta benda niku barang-barang donya. Tapi niki mboten. Niki niku suatu amaliyah, suatu ibadah sing dilakoni ten donya, tapi make uwohe ganjaran akhirat. Saking Kanjeng Nabi piye masalah. Sing disenengi Kanjeng Nabi ten donya, sing dilakoni ten donya napa mawon. Siji nganggo wangen. Kanjeng Nabi paling seneng wangen. Maka kita niku nek ngaku umat Kanjeng Nabi mestine padha karo sing didemeni Kanjeng madakno. Senajan to ngapunten kita mboten saged mirip 100% mboten saged, tapi kan nderek. Wong niku kan dibiji sangka usahane, mboten hasile. Kita pengen nderek Kanjeng Nabi nganggo wangen-wangen sing wangine kaya Kanjeng Nabi. Kaya 100% persis temen ya ora iso, mungkin iso. Kanjeng Nabi niku ngapunten. Keringet niku basa alus ya, Pak. Keringet niku basa alus. Keringet niku. Basa alus keringet to, jenengan ngomong biasane. Basa Romo Inggil. Kula kelang jangkar gak elok. Kringete pokoke kringete. Kringete Kanjeng Nabi mawon Kringete Kanjeng Nabi mawon wangi. Mboten sanggih. Bahkan Nabi sendiri itu menjadi wewangi. Wangi sak donya dikumpulno dibanding kali sak tetes kringete Kanjeng Nabi. Mboten enten apa-apa. Cik wangian Kanjeng. Makanya para sahabat itu sekali demekan kalau Kanjeng Nabi wangi sak umur. Sekali demekan kalau Kanjeng Nabi ra butuh minyak. Lho, sahabat itu musafahah kali Kanjeng Nabi, demekan Kanjeng Nabi. Wis sak umur gak butuh minyak mergo langsung otomatis. Jangankan ngampun ini percaya mboten. Jangankan Kanjeng Nabi tasih gesang zamane sahabat. Kanjeng Nabi sakniki ten benten alam iki istilah iki takol ya Rasulullah. Umat Kanjeng Nabi sing kimpenan, sing nate kimpenan Kanjeng Nabi niku mawon wangine sampai 3 dina, Pak. Nggih diriwayatkan. Wong nek mimpi Kanjeng Nabi ra mungkin mimpi setan, gak mungkin. Karena niku salah satu keistimewaan khosois Kanjeng Nabi sing diparingi Allah. Setan boten saged njelma kaya Kanjeng Nabi boten saged. Setan iku ngaku dadi pangeran iso. Ngaku dadi pangeran iso. Tapi nek dhewe ngaku dadi Kanjeng Nabi ra iso. Wah. Ya pancen kalau Allah wis diparingi kekhususan iku. Nek setan ngaku aku Allah. Awakmu ya mulia ini nyembah aku, wis saiki tak bebasno, ora usah salat. Enak. Dene saya Abdul Qadir Jilani sing jenengan maos teng ngene napa niku napa namine masyaallah nek berjanji mboten berjanji sing niku sejarah hidup niku. Sejarah hidupnya saya Abdul Qadir Jilani itu salah satu niru mien tahu digodho setan. Digodho setan suarane kayak aku Allah, ya Abdul Qadir Jilani, aku Allah. Ya Allah ya ini kowe nyembah aku. Saiki tak bebasno kowe. Ora usah salat-salatan. Ora usah poso-posoan. Sing halal, sing haram wis tak halalno.
Dikandani ngono jenengan piye, Pak? Oh, mencak-mencak wis enggak tahu. Kali Abdul Qadir Jailani iso iki dudu Allah ra mungkin menghalalkan perkara sing wis diharam. Alif malaikat kali Abdul Qadir Jailani disawab aku. Malum dilaknat Allah. Nyingkro apa? Nah, mergo pun terus. Awakmu kok iso ero nek aku setan? Ya ero. Allah ora mungkin ngalalno perkara sing wis diharamno. Syariat Allah pancen Allah sampai kok ngelereni salah mungkin. Niku setan saged makanya kadang ngapunten kapan tiyang kebojo mimpi dimpeni wong tuane hati-hati Pak sing pun tiyang supaya pun kapundhut jenengan ingin ketemu wong tuane ingin panggil tiyang supaya kangen didongakno yasinan tahlilan macam-macam bahkan salah setunggal ijazah niku nek pengin mbus gak usah wis nek pengen umpami mayit niku saged muncul nggih teng nginggile kuburan niku diwacana tahiyat kaya kita teng salat at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin sampai niku nek diwaosaken niku mayit niku saking kubur medal. Nah, masalahnya jenengan semerap mau ngoten bedane ngono. Tapi medal. Nah, kadang tiyang nu dimpeni wong tuwa saking kangene karo wong tuane. Mungkin duwe putra sing sampun kapundhut, kangen karo putrane dimpeni putrane. Bahkan ngapunten. Lari-lari santri iku saking cinta karo gurune, kiyaine, niku kadang dimpeni karo kiai. Sing lek niku mboten ndamel syariat saestu bijine mimpi mboten ngangge syariat saestu kesasar tenan. Wong tuwa terus ngomong nang mimpi, "Cum, aku bapakmu. Aku krungu nek kowe wis ngirimi aku donga matur nuwun. Wis saiki budal rono." Wis macam-macam perintah kadang sing ora-ora. Niku nek mboten ditimbang kali syariat bahaya. Saestu jupuken bapak duwe bondo nang kono jupuken macam-macam. Apa maneh sing ngapunten kaya omongane wong sing kesurupan nggih. Kesurupan mboten saged Pak dalil mboten saged. Kesurupan terus jenengan nate pirsa berita beberapa tahun Vina niku Pak. Sing sampe dadi biskup Vina sebelum 7 hari. Kancane kesurupan terus nduduno ngene ternyata mboten tenang saja. Justru dikin mboten hati-hati. Mimpi mboten saged didamel. Mimpi sing saged niku ru'yah shadiqah. Sinten niku jelas para nabi, para rasul. Kita dhewe mesti mimpi kita saged didamel acuan. Saged, tapi nek sesuai karo syariat. Nek sesuai karo syarat aja. Meskipun iki aku ketemu nyoto karo wong tuaku, nyoto karo guruku, salaman karo guruku, tetep aja saestu. Nggih. Pun balik malih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku gandane wangi saestu. Jangankan pas Nabi gesang kepanggih secara fisik karo para sahabat, salaman uswani. Nabi niku nek nemoni umate tenggene mimpi niku umate sing kimpen Kanjeng Nabi niku wangine sampai 3 dina Pak. Nyawin sampai 3 dina. Nah, kadang-kadang mari 3 dina mati, kadang-kadang ana sing ngono lho. Dadi mari dimpeni Kanjeng Nabi wangi 3 dina mati. Enten soal guru kula ngeten. Oh, nomor kali sing didemeni Kanjeng Nabi Nisa garwa. Lho nggih, garwa kudu didemeni. Kudu dicintai wong niku pancen paringane Allah. Dan ya iya aja dibenci ta. Garwa iki dadi wasilah dalane nang swarga.
nek mboten saged ndidik garwa kanthi sae ya dadi dalane neraka sae. Kakang kanjeng. Soale lek duwe garwa niku separuh agama wis kecukupan nggih mboten. Pernikahan itu kan menggenapkan separuh agama. Separuhnya karek boleh liyane karena ngabekti ibadah liyane. Separuh agama sudah. Karena apa? Ketenangan jiwa, ketenangan pikiran sudah ada. Nek wong waras, wong waras. Sing nomor 3 sing jenenge Kanjeng Nabi ngene iku permata hati Kanjeng Nabi didadosaken antenge jiwa Kanjeng Nabi didadosaken pas ten lebeti salat. Pas ten lebeti salat. Nabi ku sumpah kaya napa, dakwahe dihalangi wong kafir kaya napa, dicoba kaya napa, nek pas salat anteng. Tenang sekali. Wes cara ngono langsung ngadep Allah. Dadi sing menungso polahe kaya napa mawon nek Nabi pun salat. Bahkan istirahat Kanjeng Nabi niku mboten kali sare tapi kali salat. Nek kita kan turu. Istirahat turu. Salat kesel turu. Kanjeng Nabi mboten kekeselan niku malah diistirahatno teng lebeti salat. Kenal wae saestu ambil. Pun dadi salat dadi penghibur saestu. Mboten dadi beban, mboten namung sekadar kewajiban. Tingkatane wong salat niku kan enten sing salat niku sekedar kewajiban. Akhire dadi beban. Nek durung salat gak marem. Mergo koyo jek duwe beban. Lek wis salat wis merdeka. Rata-rata kita ngoten. Rata-rata kita ngoten. Nomor kali wis iso ngrasakno manfaate salat. Nek salat ayem, nek salat dosane dilangi Allah. Niku apik iku, tapi durung sempurna. Mangke nek pun salat iku justru sebagai kecintaan pada Allah, rasane pengen salat terus. Nek pas salat pengen gak mari, nah iku to wis ketelu wis. Ini kita niku wis nomor 1 lho. Salat dianggap sebagai kewajiban. Jadi nek guru salat rasane jek guru merdeka. Niku diakoni mawon. Terus Abu Bakar sing didemeni napa? Sebenarnya Abu Bakar niki sing didemeni sami kali Rasulullah, tapi ditambahi. Ditambahi. Ini ku napa Abu Bakar ku? Abu Bakar bersyukur mergo saged mirsani, saged menangi wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ningali wajah Rasulullah termasuk nikmat terbesar. Termasuk nikmat terbesar. Makanya kita sebagai umat Kanjeng Nabi niku nek salah satu ndonga Pak Bu. Nek ndonga pengin pikantuk swarga monggo mboten napa bagian saya. Tapi aja lali ndonga njaluk swarga sing iso ketemu kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dia kata Pak, umat Kanjeng Nabi mlebu swarga tapi gak ketemu Kanjeng Nabi. Enten. Dadi ra roh Kanjeng Nabi. Tujuane nang swarga pengen metik utawa pengen panen amale tok nang donya tapi gak pengen ngerti sapa sing paling syariat. Dadi nang ngene swarga seneng-seneng gak karo ketuan yo karo bojone, karo widodari, karo pangan. Pancen pikirane isine ngono tok. Ra tau duwe kecintaan tenggene Rasulullah. Dadi mboten saged kepanggih karo Kanjeng Nabi. Lha dhek ganti kecintaan mosok iso temu Kanjeng Nabi, ra iso. Nah, makanya kita nyuwun donga nyuwun swarga monggo mboten napa-napa, tapi ampun supe donga njaluk kepanggih kali Rasul. Wasilahe napa ngatakno maos selawat. Wong kathah maos selawat niku memang kadang-kadang ampun tiyang ngatakno maca selawat. Mungkin salah satu atau faktor pertama niku pengen kabul hajate. Awakmu maca salat Maria. Engko awakmu pengin sugih. Utange lunas semua. Kawitane niku riyen mboten napa, tapi diterusno. Nek utang wis lunas, awake wis waras, aja leren oleh maca salat. Diterusno ben apa selawat?
ben kepanggih kali Kanjeng Nabi. Karena sing dipanggihi kali Kanjeng Nabi niku aktsaru alayya sholatan. Aktsaruhum alayya sholatan. Sing paling akeh maca sholawat. Sing saged kepanggih Kanjeng Nabi niku berdasarkan nomor urut, nomor antrian. Jadi semakin kita sholawatan kedhi yo antriane semakin buri. Tapi lek sholawat semakin kathah yo antriane rada ngarep. Niku kan Abu Bakar saged kepanggih kali Kanjeng. Bahkan ningali wajah Kanjeng Nabi masyaallah. Wong kafiroritek nyel. Nek mirsani wajah Kanjeng Nabi mesti bedhek. Saking wibawahe Kanjeng Abu Mahdzura niku termasuk wong kafir awalnya. Sahabat Bilal adzan dinyek karo Abu Mahdzura dan kawan-kawan. Wong sedoso nek wonten salah cerita. Ngenyek adzane Bilal. Kali Kanjeng Nabi dipurungi, Pak. Terus ditimbali. Sing guyon mang sapa? Wong kafir lho. Sik celuk rene, ndredeg kabeh, Pak. Gak wani ningali wajah Kanjeng Nabi saking wibawahe Kanjeng Nabi. Abu Jahal sing kondhane koyo nonton sumbar koyo nonton nek ditemoni Kanjeng Nabi jekepet ndiluk. Abu Jahal nek Kanjeng Nabi mboten bales. Tapi Abu Jahal tahu mendolimi siji wong fakir, wong miskin. Langsung Kanjeng Nabi nemoni Abu Jahal ngomong. Njaluk hake wong miskin wae. Abu Jahal nduduk langsung diparingi. Bojone Abu Jahal gumun sampai nang burine Rasulullah ae sumbar-sumbar, nantang-nantang. Engko nek ketemu Kanjeng Nabi, ketemu Muhammad tak ngene-no. Lah ketemu temenan kok jeketek, ndredeg ngono. Terus Abu Jahal, "Lah apa kowe gak ndelok? Nanggone pundake Kanjeng Nabi ditunggoni macan loro. Ya apa kok gak ndredeg?" Wibawahe Kanjeng Nabi. Disegani lawan maupun kawan. Sahabate yo sungkan, musuhe yo sungkan. Bahkan mirsani wajah Kanjeng Nabi termasuk ibadah, tapi ra kuat suwi-suwi. Jenengan mirsani hadis-hadis Kanjeng Nabi, termasuk sirah Nabi. Para sahabat ku sakjane kepengin ningali Kanjeng Nabi, tapi ra kuat suwi. Dadi mari mirsani ku langsung dilu. Dadi gambarna teng ngene selawat niku kaya-kaya ana manuk teng ngene ndukure sirahe para sahabat. Sampai kaya umpama ana manuk ndukure sirahe sahabat ku manuke sampai iso ngendhok. Saking gak obahe Pak wajahe para sahabat itu. Rawani ndangak mirsani Kanjeng. Tapi kewangan aneh iki. Tapi kangen pengen pirsa Kanjeng Nabi, tapi sekali mirsani langsung diluplek. Iku masyaallah. Sing kedua terus Abu Bakar termasuk yang dicintai Abu Bakar itu saged langsung nggih mensedekahkan menginfakkan hartanya langsung tampani Rasulullah. Makanya Abu Bakar itu gak duwe tedeng aling-aling, gak duwe keraguan ditandhuti Kanjeng Nabi. Sampeyan kabeh sedekah pira? Sedanten wis tak kuras. Boloku kang jenengan. Lah keluargamu kula pasrahne Allah. Kuat. Ini ki mboten karena omongan gede, mboten karena saking kuatnya keyakinan. Nomor 3 sing paling disenengi Abu Bakar niku salah satunggal putrine niku Sayyidah Aisyah digarwa kali Kanjeng Nabi. Dadi Abu Bakar itu sing awale wong liya dadi sanah, dadi besan suatu kebanggaan. Putri ini didadekno garwa Rasulullah. Terus Sayyidina Umar nambahi malih. Sing mbok senengi apa Sayyidina Umar? Sing kula senengi ten donya niku saged amar ma'ruf nahi munkar. Mergo mboten saged amar ma'ruf nahi munkar ten akhirat itu sebut mboten musuh. Isoke ten donya. Lah Sayyidina Umar paling kenceng nek amar ma'ruf nahi munkar.
Jangankan napa niku sahabate dhewe wong kafir diomongi Sayyidina Umar ngene ya ngene, kenceng banget. Bahkan masyaallah ten beberapa cerita tafsir ten hadis. Niku Sayyidina Umar itu sering ngapunten nggih, sering rada keres kali Kanjeng Nabi. Sering rada keres. Karena Sayyidina Umar nganggep ngene iki kenceng. Dadi lek Kanjeng Nabi rada gak sesuai niku, lho Kanjeng Nabi kok ngenten? Kanjeng Nabi kok ngenten? Padahal ngeten syariat. Tapi kan terhikmah contone. Kalau kapan dinten Rebo niku kula critakan kali ibu-ibu. Awale syariat wudu ten salat niku likulli salatin awale. Ben salat kudu wudu awale ngoten Pak. Batal ora batal nek kate salat kudu bayang Pak. Berarti jenengan kate salat kudu wudu, ba salat sunah, ba salat wajib. Berarti nek jenengan salat maghrib untuk isya. Nek isya wudu, mau balik maneh badiah wudune. Tapi nambah salat wudune apa gak wira-wiri kepleh kabeh maneh ibu-ibu. Rukoe tayumen lho. Rukoe kuning kabeh akeh kena. Nah, awale ngoten. Mergo ten ayat niku kan ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati fagsilu wujuhakum saterusé. Ternyata Kanjeng Nabi nate niku mboten wudu. Sayyidina Umar pun merasa ayat itu wis kenceng, Kanjeng Nabi kok gak wudu. Kanjeng Nabi iki kok mboten wudu, badhe salat kok mboten wudu. Aku ngene iki sengaja Sayyidina Umar durung batal. Lah, berarti nek durung batal mboten musah wudu niku kelonggaran kangge kita. Sayyidina Umar sampeyan Mas. Apa rada protes kali Kanjeng Nabi. Rada takok rada kritis, Sayyidina Umar rada kritis. Ayat hijab itu salah satunya rekomendasinya atau pertanyaannya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku nate dalu-dalu medal. Garwane Kanjeng Nabi niku kabeh qadil hajat ten Jawi, kepethukan. Terus siji dinten malih Sayyidina Umar niku nate koyo prasmanan wonten niku bacaan prasmanan. Terus Sayyidina Umar niku mendhet setunggal daharan, terus kesenggol tangane wong wedok sing padha njupuk daharan niku wau, kesenggol sak strik ngono. Langsung kemtenyeng. Langsung rasane kok beda nikel wong wedok ngene. Nah, terus Kanjeng Nabi mbok digawe pembatas antara wong lanang karo wong wedok. Kanjeng Nabi nek dereng salah ya mboten wantun dalem-dalem. Akhirnya turun ayat hijab, wong lanang wong wedok niku kudu menundukkan pandangan, dibatasi gawe jilbab, baju kurung macam-macam. Niku salah satu rekomendasi saya tidak umum masalah. Kuatan hal-hal semacam karena Sayyidina Umar itu nopo salah satu prinsip amar ma'ruf nahi mungkar. Barang sing dianggap gak kenceng dikencengno. Hebat Sayyidina Umar. Nate ngirimi gubernur niku karo tulang digeret karo pedang. Blatisan wis kena gubernur. Gak gawe surat, gak gawe apa. Ana balung digeret ngono. Lek gak iso kenceng tak kencengno kono. Masyaallah Sayyidina Umar kali Sungai Nil ning Mesir ya salah. Sungai Nil niku atau semua niku kulae. Niku garing. Penduduk niku padha kekeringan. Terus dikei tulisan saya diucap langsung bali akeh. Langsung mulai wedine ya Sayyidina Umar. Aku makhluke Allah, kowe makhluke Allah. Ayo. Awakmu gak iso manfaati leren dadi makhluke Allah. Sayyidina Umar jos. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tur Sayyidina Umar ku senengane gawe faubul kharak. Gawe klambi sing tambalan, sing anoh. Sayyidina Umar ku presiden, mboten trimo lurah. Presiden, Pak. Presiden itu klambine tambalan diceritakno ten 16 lho salah. 17 nomor 16 tambalan. Jahitan, bolong ditambal. Nate Sayyidina Umar niku nyuwun pirsa tenggene para sahabat. Aku iki wis apik apa urung? Dadi pemimpin wis apik apa? Sae para sahabat.
Yo mosok yo sae-sae to. Dikritik apa ngono lho. Aku elek yo sae-sae. Cuma enten sayange. Sayange opo? Setunggal jenengan pakaiane loro. Isuk karo supre beda. Nomor kali jenengan lek dahar lawone loro. Ya roti, ya kurma, ya iki loro. Iku tok. Apa maneh? Pun mboten enten niku tok. Ya wis. Mulai saiki klambiku sing siji tak kene wong liya. Padahal klambi tambalan. Dikene wong liya. Masyaallah. Niku Sayyidina Umar. Terus Sayyidina Utsman senengane napa? Senengane Sayyidina Utsman niku maringi wong sing keluwen, maringi darah wong sing keluwen. Terus ceritane Sayyidina Utsman niku nek sedekah niku nilaine lek sakniki niku miliar, Pak. Mboten ratus ribu, mboten juta. Miliar. Kebun dituku kekno wong Islam. Sumur dituku kekno wong Islam. Nate kurma sing napa niku nggade kebun piyambak niku dibuwor kabeh kekno wong Islam kabeh sing kaya. Masyaallah pokoke bahkan kurma wong sing rusak nate kena hama niku dituku Sayyidina Utsman kabeh. Lah niku Sayyidina Utsman mboten pajen niku ten peken rusak kabeh rumah. Tak tuku. Bahkan diregani 2 kali lipat. Diregani mbek harga pasar. Dihargani kaya harga napa kurma sing apik. Padahal bosok kabeh. Lah pembantune ya bingung. Kurma bosok dituku piye? Dilalah enek utusan saka raja pundi ndolek tombo kurma bosok. Nah wis enten raja negeri ndi kena penyakit, jare doktere ra iso ditambani kejaba nganggo kurma bosok. Akhire wis Utsman dituku 3 kali lipat. Semasuk. Pancen wong wis ketempelan sugih wakil melarat, Pak. Wong lek wis ketempelan sifat sugih, iku kok melarat angel. Senajan bondone dibujuk uang 200 juta balik aja. Mergo wis ketempelan sugih. Jare wong balung sugih. Balung sugih. Ale baru kere, mbok njelek kok kan mulai isuk sampai sore ya kok panggah ngono ae. Wis mangan nrimo jatah nggih. Ndonga sampai dremimir ngono pancen baru kere yo jatah sakmono. Mane Allah wis duwe jatah. Terus kesenengane Sayyidina Utsman apa meneh iki suatu urian nyandangi wong sing muda, sing pakaiane anu disandani Sayyidina Utsman kabeh. Terus senengane maos Quran. Sayyidina Utsman terkenal. Sajane Sayyidina para sahabat sedanten itu terkenal napa niku ahli maca Quran. Tapi enten riwayat khusus tenggene Sayyidina Utsman itu Sayyidina Utsman itu nek salat dalu niku mboten kata-kata Pak. Nggur 2 rakaat, tapi 2 rakaat khatam Quran. Jadi rakaat pertama 15 juz, rakaat kedua 15 juz. Monggo dijajal nang Anek kula pun kuping 3 wis nah, wis masuk wis kawan. Tagake dunya niku wis kawan. Sing setunggal kula nggih, Abu Bakar itu dadi simbol pertama. Kalau supaya sifatnya nopo ilmu ulama. Ilmu ulama itu Abu Bakar. Nomor kedua adalah umara, keadilan para pemimpin niku Sayyidina Umar. Utsman niku sakhawatul aghniya, kedermawanan orang-orang kaya. Sing kesekawan niku du'atul fuqara. Siji desa negara niku nek papat mlaku kabeh adem ayu. Adem ayu. Ulamae ilmune kanggo. Pemimpine adil. Wong sugih lonan. Wong melarate ndonga ora kakek cangkem. Njaluk BLT, nakono terus kapan kakek cangkem. Gak ndonga kae. Nek sekawan iki mlampah napa desa, napa kecamatan, napa negara niki aman. Baldatun thayyibatun. Lah Sayyidina Ali ku melarat, tapi senengane laden tamu, Pak. Ora tau Sayyidina Ali ku nolak tamu mboten nate. Digolekno cerdas Sayyidina Ali ku. Nang omahe lho gak ono panganan, tapi tamu diundang lah wis wonten. Gak duwe panganan tapi ngundang wong.
Sapa sing wani jamu tamuku? Kula. Duwe panganan, mbuh. Pokoke teko sik. Tak golekno engko. Lah tamune niku digelarno kloso apa kon leyeh-leyeh. Alasane Sayyidina Ali keket istirahat. Langsung Sayyidina Ali ku keliling, Pak. Keliling nang omah liya goleki omah sing lampune jek padhang. Lampune jek padhang, nek lampu jek padhang berarti jek panganan. Mergo nek gak panganan mesti lampune mati wong turu. Tapi nek lampune padhang berarti jek panganan didodok sahabat liya. Duwe panganan kan. Duwe. Aku nganu kape ngeladeni tamu oleh pengin ganjaran gak? Yo pengin. Ayo kene urunan ganjaran. Nang omahku tapi panganane teko awakmu. Kuwi terus Sayyidina Ali. Melarat tapi wani ngeladeni tamu. Kita gak duwe duit kawani bacaan. Iya kan? Awak dhewe gak duwe duit kawani mantu, Pak. Jenengan wani gak duwe duit terus mantu. Anake kandhane meni-meni ae. Arisane bapak karo ibu durung metu. Anake kawani jaman tok. Kawani bacaan. Terus sing disenengi Sayyidina Ali mari napa? Poso teng dene masa ketiga. Panas-panas itu Sayyidina Ali tambah seneng poso. Nek udan gak sepro karena gak ada tantangannya. Karena amal ibadah itu semakin dilakukan semakin berat, semakin besar pahalanya. Al-amal biqadri ta'at, al-ajru biqadri ta'at. Ganjaran itu tergantung kadar kepayahan. Semakin soro, semakin payah, semakin akeh ganjarannya. Nomor 3 di sini Sayyidina Ali itu perang fisabilillah. Karena potensi mati syahid yang terbesar adalah di perang fisabilillah. Kondisi kalau ceritakan ini tentang apa keraguan malaikat Jibril terus dawuh malaikat Jibril. Entes ditangguhkan, kalau lanjutkan ternyata kayak mulu. Berarti masalah wangi-wanginan. Oke. Itu kadang-kadang kita tuh ya pakai wangi-wanginan. Yeah. Yang seperti apa yang kita gunakan. Kadang-kadang kan dari sahabat kita wanginya selalu menyolok. Oh. Dari teman kadang-kadang sepertinya agak terganggu. Wah, nek wangi-wanginan itu kan selera lagi. Di selera saya itu. Menurut kita wangi, kadang menurut wong liya gak wangi. Betul saged disalahnya, karena selera. Nah, maka jalan tengahnya ya nopo? Jalan tengahnya dijajal nang keluarga sih. Jadi didamel teng keluarga. Nek keluarga kok aman, maksudnya iki ya apa? Kanggone bapak, kanggone ibu ya apa? Aman gak? Aman. Nek sak keluarga niku intern, mboten enten sing protes, insyaallah nang jowo ya kemungkinan kecil. Karena sing lebih wani untuk protes kan keluarga. Sing lebih wani protes itu kan sing lebih wani iku. Nek kita kan ngapunten nggih, Pak. Seling ilang-ilang. Disemprot saiki, disemprot maghrib, isya pun ilang. Ojo ngenteni mening, isya wis ilang. Isya makane ten beberapa tradisi niku wong niku nek wayahe salat iku sing digembol kalih. Siji siwak, loro wangi-wangi. Sehingga ben salat niku nganggo wangi-wangi. Ben salat. Jenengan sing nate tindak ten Madinah ten Mekah niku wangi-wangi. Bahkan didumno nggih Pak ya. Samping-sampinge diparingi. Seneng kula. Dadi diparingi ngene disap-sapno. Syukur. Wangi masak dulu salat kanca dadi gak dhek tok sing wangi. Diparingi ngene tok iki. Nah, terus wangi-wangi niku kan terus enten sing alkohol, enten sing non alkohol nggih. Napa hukume angsal? Alkohol itu mboten napa-napa. Karena kan tidak untuk dikonsumsi buat minum-minuman. Untuk minuman. Kalau yang untuk minum-minuman itu memabukkan kan karena dikonsumsi minum itu. Tapi kalau kan wangi-wangi mboten. Cuma memang lebih baiknya yang non alkohol, memang lebih baiknya sehingga mboten mamang, mboten ragu-ragu. Nggih, hati lek masalah wangi-wangian itu memang masalah selera. Kadang mung kita wangi, mung wong niku nyembrok. Nah, enten wong sing gak seneng sing nyembrok ngoten. Nah, salah satu napa niku tipsnya niku diagem riyen teng keluarga, ditakokno nang keluarga sing luwih wangi ngomong. Nek mung duwe keluarga iki aman, monggo diagem teng masjid teng salat. Tapi nek sekiranya kakean Pak mabune koyo adus minyak wangi sampeyan. Nah, monggo diukur piyambak.
biasanya lari nom-nom niku alus-alus Pak justru. Nyai wong tua-tua niki terus wong tua-tua iku apa maneh minyak angin nambah. Wah, panas bisa. Nang meripat perih dadi molang itu nang meripat perih. Tapi sing lari nom-nom niku kalem. Enten sing mambu sabun, barang kalem, enak sing ambu wedak bayi. Nggih, sing penting enten lho iki. Minyak wangi niku selerae jenis napa mawon. Sing penting mboten mambu sing sampai mengganggu kita. Bau badan, mambu keringet kita, bahkan mungkin mambu baju kita, mambu salah satu enten kan tiyang niku sing tipe awake itu gak akeh keringet. Dadi kelambi digawe 2 dina 3 dina aman. Tapi enten tiyang iku sugih keringet. Sedina iku gobios, Pak. Sedina awake gobios. Nah, sing kados ngoten niku monggo tahu diri nggih, biji awake dhewe-dhewe. Tiyang sing bejo iku sing iso biji awake dhewe. Nek sekiranya iki wis ambu gak layak monggo digantos. Karena kita serawung tenggene masyarakat niki hablum minanas. Nggih termasuk ibadah, Pak. Masalah. Makanya wangi-wangi niku termasuk perkara sing didhepni Kanjeng Nabi. Enten malih? Nggih monggo. Lan Pak, dong tesik enem anak kula tesik cilik niku masalah panggih Nabi. Nggih. Kula niku ngipi ndudah makame Kanjeng Nabi. Ya terus kok pikiranku aja aku ku parmati ngoten. Kok tangete Pak tiyang sepuh Pak Sugeng, Pak Ibu Mami. Ini sarane namung apa? Mriku timake tiyang Kristen ngerti kula Pak Sugeng Kristen nggih, kula nyemplung niku. Lah terus sarane Pak Sugeng niku nggih niku kon asale ibadah kan sing apik. Iya, alhamdulillah. Ngoten. Nggih. Dados sakjane nggih memang mimpi niku mboten nangsal ditakwil nemen-nemen. Diarteni nemen-nemen mboten masalah. Makane mimpi mboten saged kangge dalil. Sing kangge dalil niku syariat. Mimpi saged namung kangge pendukung. Namung kangge pendukung mawon. Nek niku mboten berlawanan kali syariat. Makane ulama niku sampai soro-soro gawe istilah, gawe kitab namine takbirur ru'yah. Artine pira-pira mimpi. Utawa takwilul ahlam namine. Kitabnya macam-macam, sampai 3 jilid, Pak. Salah satu ilmune saking pundi? Nabi Yusuf alaihis salam. Nabi Yusuf itu kan salah satu mukjizate saged ngartekno mimpi. Tapi jenengan kedah ngertos, Nabi Yusuf itu ngartekno mimpi ora karepe dhewe. Tapi wahyu saking Allah. Iki artine ngene, wong iki artine ngene. Wong nang penjara ketemu Nabi Yusuf sing siji curhate napa niku wae. Nabi Yusuf kan dilebokno penjara kumpul kali tiyang kalih. Sing padha-padha pengawale raja dilebokno penjara. Ayo jenengan kemutan mboten ceritane niku. Sing siji ngaku nek dheke niku nyuguhi arak utawa nyuguhi minuman tenggene raja mimpine niku. Sing siji mimpine nyunggi roti dicucuki karo manuk gagak niku. Enten sing sanjang bahwa sing pertama niku mimpi tenanan. Sing loro mimpi gorohan, pengin jajal ngetes Nabi Yusuf to. Kan Nabi Yusuf disanjani artine mimpi dan ini karena wahyu, karena ilmu saking Allah. Sing mimpi nyuguhi ombenan ten raja niku artine kabeh bebas saka penjara. Sing mimpi nyunggi roti dicucuki manuk gagak kabeh dipenggal karo raja. Lah sing wong kedua niki guyu, alah bojoke aku lho gak mimpi. Sampai ngono guyon mentasire nanti saya. Aku lho gak mimpi ya, berarti awakmu iku bujukan. Terus Nabi Yusuf iki wis ketentuan saka Allah, ditenono. Gak suwe tenan. Diceluk saking pengawal dibuka lawang penjara sing siji dibebasne. Karena itu kan kasuse raja niku keracunan. Lah wong loro niku dadi koki. Siji nyuguhi, siji tukang masak. Iki karena belum ada investigasi penyelidikan, wong loro dilebokno penjara kabeh. Ternyata setelah penyelidikan sing nyuguhi niki mboten salah. Sing salah niki sing masak niki.
sing masak, sehingga sing mimpi ngomong nyunggi roti niku dipenggal kali raja. Tenan saiki. Tapi lewat wahyune Allah. Nah kita mboten nangsal ngoten niku, Pak. Mimpi niku namung sebatas memang mimpi kan tiga, tak napa ru'yah shadiqah. Enten sing adghatu ahlam, enten sing waswasati syaiton. Godane saya sing ketelu nih bahaya. Kita paling sering adghatu ahlam, yaitu bunga tidur. Kejadian yang ada di tadi siang, tadi pagi itu kadang mlebu nang mimpi. Kita terlalu bayangne utawa aku engko oleh BLT tak gawe apa ya sing dipikirno BLT. Mimpi ini ya BLT ngono. Aku wis tuku sepeda, nyicil sepeda, wis tak kei uang muka sepeda aku teko kapan. Begini ya mimpi numpak sepeda. Niku karena sing kata dipikirno ngoten nggih, pikirane mawon. Nah, sing untuk ru'yah shadiqah niki sing angel. Ru'yah shadiqah niki siji ndelok wonge. Nomor loro ndelok carane turu. Carane turu. Wonge saleh, apik, tapi carane turu gak bener mboten ru'yah shadiqah. Carane turu bener wonge gak saleh mboten saged. Maka loro karo wonge ya apik, wong saleh, carane ya bener. Turu wudu sik. Bahkan salat sunah sik, wiritan sik. Ngadep mujur mulon kaya wong mati. Nah niku nek mimpi insyaallah ru'yah shadiqah. Sampai ngoten niku nggih. Dadi mimpi mboten usah kangge sing penting aku mimpi apa, aku pokoke saiki kudu saged ibadah. Ngoten mawon nggih. Iki muga bermanfaat. Untuk masalah fikih kula jelasaken BJ niki pun padahal mboten cekap BJ insyaallah jelasaken masalah hadas gede. Nah, termasuk khair, nifas itu insyaallah pertemuan ngaji. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.